Iya, aku gak mbocok karo jarkan sapi sing wis genakane bandane. Kayaknya setelah aku mbocok karo tukang ojek, piraha ora kayane. Grundang, grundang. Ngapa? Mak, gawe kopi lah. Sama kecut ya kok. Kopi, kepenak temen sih tangi turun jeruk digawe kena kopi. Lah unyu kan arep ngojek, Mak. Orang misalnya enggak penumpang nabrak terus kebrejal. Kawus. Jadi aku teng bojo maning karo wong sing luwih sugih. Cangkeme lho ngomong mak lah. Berarti kau seneng ndelok nyong celaka. Mulane ngode golek duit sing akeh supaya ini aku ora bakal bojo maning, ben aku bisa tuku lipstik, bedak, perawatan rupa-rupa. Aja lenjean mak lah. Emut, dhewe kowe wong ora duwe. Kowe bedak karo glepung ya kenal lah. Kowe bedak kan, dhewe karo glepunge bedak kan, Mak. Asem ora. Tak kayak gini, jodoh. Kurang gedang apa? Oh, jadi jenengan pindahan warga Anyar, Kang Enek? Gih, Pak RT. Ngomong, jenengnya siapa ya? Romlah, Pak RT. Oh, Romlah. ngomong-ngomong, ini single apa udah bojo? Aku janda, Pak RT. Wah, janda? Mana mantemun, ayo-ayo gue di janda. Apa, Pak RT? Orang kaya mikir, dogen. Oh. Ya, wis neng rumla. Sebagai warga baru neng kene, ya kudu srawung muni tangga-tangga. Nek butuh bantuan Pak RT, ya ngomongin Pak RT. Pak RT siap bantu lah, 24 jam. Gue neng rumla. Nggih, Pak RT. Oh, asal juluk Pak RT ngapa? Mas RT baik. Nggih, Pak RT. Mas RT. Nggih sampun Pak RT. Mas RT, kula tak pamit riin nggih. Pamit. Ngomong jenengan enggak motor apa mlaku? Mlaku Mas RT. Jan-jan mlos temen mlaku terus Pak RT yo. Aduh. Monggo malah repoti Mas RT. Ora lah, Mas RT lagi nganggur ke lagi cantik kok. Ayo. Nggih Pak RT. Motor bersih. Dari mangkat. Mak, Bapak tak kemangat kok jadik ya? Gampang temennya negeri mangkat, orang kemutan sih gedein apa? Duitnya, ngonicil setuan. Orang anak-anak bapak, Mak. Asli lah, ge. Gak ngutuh bensin. Orang usah bensin-bensinan, ngeneh. Mak, lu. Oh, kok pengen turun yang jabah, mau uangnya apa? Iya, ge, lu, Mak, lah. Ngeneh. Nah, kayak kue. Salim, disi. Gigi. Di sana, mangkat. Mulai duit sing akeh aja bali orang gak bawa duit. Mana mangkat? Dan yang malingnya Salim ya. Jalur mana orang melatam temen sih? Ini duit ngutuh bensin di jalur. Duh, tuntun bela. Malah bensin entong harusnya narik. Mulai duit, domai maning. Ini yang rumah lah. Oke, Pak RT. Oke, aduh, alhamdulillah, sekutul ya. Gih, Pak RT. Sebelumnya ini rumahnya. Gih. Pak RT sih nggak bawa donan sapa, Kai. Ih, ngonoh, teh, terus-terus, nak. Nggak bawa donan sapa, kue. Terus-terus, nak. Hehehe, Bu Putih. Iya, kek, justru nama Ganyar, kek. Umah piye jere pindane? Oh, lah terus ana acara bonceng-boncengan kaya kuwi sih ngapa, Teh? Ya melas lho, sebagai RT yang baik kan bonceng nang iki wargane mlaku. Menitah sedulur tekan kene.
Ya wis nang rom lah, Mas RT pamit disit ya. Wis tekan iki lah ya. Mas, wis tuwa kok, do mas selukane tete. Oh iya nang rom lah, ngomong-ngomong kok Pak Mas RT oli dolan apa ora? Oli Mas RT. Temenan oli ya. Iya. Pamit disit ya. Iya, makasih ya Mas RT. Assalamualaikum. Eh, saya Ganjen. Kok sih ngarep nang gone omah ki apa? Iya, Bu. Perkenalkan, jenengku Romlah. Alah, kopet, ora usah kenal-kenalan lah. Awas kowe dari tanggaku nang kene keganjenan, cotos kowe. Assalamualaikum Bu Budi. Nah kayak kue, kue setorannya nongol. Aja umpetan, kue kayak keong. Berisiko lah. Alah. Dengan setorannya kok Bu? Ngeh ke, rewel banyak. Nah kayak kue. Nah ditagi sing kepenak aja angel. Giliran nembung utang pun cepet-cepet. Giliran ditagi, malah umpetan nang omah. Lesi kepriwe. Wis lah ngono lah. Lunga sebel aku weruh raimu. Iso Bu Budi lho kiap lunga. Sapa kae Bu Budi? Koyong semelah hoi temen ko. Oh, kae tangga anyar. Lumayan ge toh, mangsa anyar. Jajal lah. Tek temu utang disit ya. Oh, dasar tukang tagih kayak kopet, baru glowing setitik, matanya langsung mendelok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, kompleks Sudrajat si bakul duit dari Kahyangan. Ngomong-ngomong, jenengnya siapa ya, Mbak Cantik? Aku Romlah, Mas. Oh, neng Romlah? Kayak ngomong-ngomong, akang kompleks paling jagung neng kanan orang neng Romlah. Monggo Mas. Suwun ya. Ngomong-ngomong, nang kene wis suwe apa nang Romlah? Nang bebaik ya Mas. Oh, berarti si anget yo. Iya ge nang bedok. Nang Romlah ge ngomong-ngomong ana kopi ora yo? Oh, arep ngopi. Heeh. Kopi ireng apa kopi susu? Anu ki bae lah, kopi nang kau dengan bismillah bae lah. Mas Kampleng bisa bae loh. Iya nang Romlah. Ngono-ngono terus-terus nah ya. Nembe dadi tanggaku nembe sedina nang kene wis berpesona. Apa sih, Bu? Dene malah sewot. Eh, kok nantang aku, ha? Wes, dene malah pada tukaran sik kepriwe. Ya wis ya nang Romlah. Nyong tak pamit disit ya. Diterus nang esuk maneh ya, oke? Iya, Mas. Oke. Assalamualaikum. Wong wae sing cewek wae. Ah, gekin lu ngene lah, gekin apa? Gekin lu enggak? Jo. Awas kowe ya, nek esi macam-macam nang kene remuk kowe. Apa sih, Bu? Macam-macam ora kok. Oh, nantang kowe ya. Eh, Romlah kopet. Awas bae nek esi diganjenan nang kene, tek ambrukna kae omahmu. Awan kacamatan, nyoro dalan. Panas kacamatan, silo. Mari ngendi kok, Tek? Abdilik warga baru, ge, mbok butuh bantuan. Sing wong anyar nang kene apa? Iya. Manten melong lho, Tek. Kena melong kok. Begini RT ne gue. Aja iku, Tek, paruan lah. Paruan jajar gethuk apa paruan? Oh. Assalamualaikum, Neng Romlah. Waalaikumsalam, Mas RT. Gimana, ada yang Mas RT bantu?
Sementara belum, Mas RT. Aman. Ya, jos lah. Pak RT, oleh dalam apa lagi? Oli, Mas. Mau nggak? Ini ya, Neng Rob lah. Iya. Bali loh. Kayun banget. Duh, masa Neng Rom lo ngono. Neng durungnya aku ngusur baik. Oh, salah Pak RT. Orang apa enak? Cepak RT, Mas RT. Oh bae. Iya, Mas RT. Ini dur. Orang apa? RT lo ngusur lah. Jujur. Orang apa, Kek? Orang apa? Perkenalkan, Mbak Rom lah. Aku Budi, Kang Ojek. Pertolongan lo. Oh, aku Rom lah, Mas. Aku mah kono ge, sampingnya. Oh, sing bojone galak ya? Iya, kena bojone galak banget. Hiss, aku pernah ngobrol dewek. Ngertiin arep takon disiten ku malah curhat dewek. Ya, kok dewek nyepain ngomong? Kok dia rasa sini? Loh, sehingga dicapai RT Nek. Wis, apa sih, Tek? Ya, ngomong-ngomong, Nek merolah arep anak acara. Ibu jaman ini ngapa, Rak? Wah, burung anak calonnya sih, yoi, Mas. Oh. Kan RT-nya lagi duda, Gek. Lah, Mas RT. Bisa bae. Apa gelem karo aku, Mas? Lah, ya gelem lah, Neng Rom lah. Sudah bodoh karo putih. Mas! Aduh, kalau kurang aja, ya. Lu kan udah bojo, Gek. Iya, jujur, malah lah. Bojonya yang galak. Ini yang marah-marah. Ya, orang ya. Bojonya jenengan sing marah. Iya, apa sih, Bu? Iya, kurang aja, Bu. Ngerti ya, aku gak membocok karo jarkan sapi sing wis genakane bandane. Kayaknya setelah aku membocok karo tukang ojek, piraha ora kayane. Grundang, grundang. Ngapa? Jadi mau ngapa? Jadi nyong ngapa sih? Mak, kalian kopi lah. Cangkeme ciut ge, apa? Cangkeme ciut. Innalillahi. Dulu boleh biar Rira. Kopa kopi kopa kopi kepenak temen sih Pak. Jaluk turu eh. Kopi. Klipon Pak, apa? Klipon. Klipon. Assalamualaikum Mas Mas. Assalamualaikum, Neng Rola.